Oh, lah wedokane sing ngetek tibake. Iki nyapa kok nang kono? Kene lho. Sipun Pakno, wonten apa? Ngene lho, dinyapa emang kok tak celuk rene. Mergo pikir aku kok ngganjel, ra penak. Lha wonten apa to Pakno? Lomba mana tak angen-angen abot tur penuh resiko lho di. Lah kok kowe mek tak wehi hadiah sakmono, kira-kira kurang apa ora ngono lho. Oh alah Pakno, Pakno. Sampeyan napa kok dipikiran teko kono iki? Bagi kuwi Pakno, iso dadi juara wis merupakan suatu kebanggaan tersendiri. Apa maneh sing enak lomba kan sampeyan to Pakno? Aja ngono di. Pakno iki lho sing ora penak. Duit hadiah sing tak wehi kowe kan ndi? Iki Pakno. Karo piawane di tak gantine sing luwih apik diwuki piye to piawa koyo ngene kok kok wae. Lah iki ngene di berhubung piala karo hadiah wis tak tarik. Nggih, terus pripun Pakno? Dut. Eh, Dut, napa? Celuk Pakno lah awakmu. Hah? Ayo. Pripun, Pak? No, iki piamu. Lah iki duwite. Matur suwun. Patra sing pantes oleh hadiahi aku, Plun. Selamat ya. Nggih, pripun to Pakno? Piala kok malah boten sing kalah iki lho. Lih, kowe aja kuwatir, Di. Piala hadiahmu ku luwih gedhi saka iki. Piye dong, kupingmu kru dhewe to? Pialaku luwih gedhi. Nduk, saiki jikono buntelan nang ndi lemari ya. Iya, Pak. Ya di, hadiah sing tak omongne mang. Oh nggih Pakno, matur suwun. Selamat ya. Nggih. Iki dikarepne apa Pro Pakno? Oleh sapa to sing larangi. Wendut kudu sadar diri bahwa kemampuanmu masih di bawahku. Oke, ayo. Lah saiki ngene Ndut, berhubung kowe wis menguak kasus kecurangan yang sudah dilakukan oleh Muki Diplonto, makane kowe berhak menerima uang tambahan. Nah. Alhamdulillah, patra kemampu aku masih di bawahmu, Plon. Iya toki. Makane enak pengen jadi juara iki sing juara sejati. Aja terus mbok sertai kecurangan sing kaya ngono kuwi. Berdirilah tanpa menginjak orang lain dan bangkitlah tanpa menjatuhkan orang lain.